Tuh, butuh cepet apit nih ya boy. Cah ini kok. Tuh saya sih panganan ini beng cah ini kok. Oh. Kang ya ngono. Oh, weneng nek kok gerakan nembe. Gurih-gurih enyoy. Perpaduan antara apa Kang yang glepung. Itar ini nyotol. Tempe sisa kemarin iki Kang. Ngono Kang iya, jadi timbang gua eman-eman Kang. Bisa dipakak wedhus Kang. Ah, Kang kriuk-kriuk lho Kang. Enak tenan.